Tapi Jinda sak gede ada apa ya? Nah aku tetep jadi penyanyi ya. Bener ada kakaknya. Kamu jadi dokter ya? Tapi ben sak karepe anake ya? Iya, saya dewasa ini Jinda semakin tahu jati dirinya. Ngobrol rano entek ning tengah wengi, tetes embun sing ngancani. Aku sampean koyo lagi kasmaran tenan, mlaku teko tuwa bebarengan, matur suwun wis ngancani aku selama iki, wis iso saling nguat-nguati. Kudu wong liya sing ra seneng hubungan iki berlanjut, tatap lakune ning jupuk banter tenan anine. Saya dewasa ra ngenteni badai terang, nanging sinau nari ning tengah udan. Hang regem asto supaya ning takoh bebrang manetung salira